Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Walah, akhirnya iso belanja. Maaf ya nek videone anu belajar. Kira Kang Jon. Yang komentar Pak e. Duh. Lah anu belanja saiki. Ki nggih. Soalnya wedi nek gak kuat munggah kene iki. Antara wong tua karo dene. Aduh. Walah. Wedine nek gak kuat. Lah tibae lah kok malah kuat munggah. Malah aku sing ning kono ke malah gak medun. Apa terakhir belanja ini saiki engke. Ya. Mengkis. Mengkis. Ya Allah, santriku kayaknya gak sedih belanja. Oh, walah. Mengkis ah. Menak kowe melok numpak. Kandhani ya. Antara gandane ndonga. Dhewe malahan kowe. Belum pulang ini. Belanja saiki bos ki mah. Wedine nek gak kuat lah kok malah tibae training ah. Kuwate montere. Ijoli ya ki. Montere Pak eta lepot nek digo terus iki. Alah ijoli ben. Kono ben nganggo montor repo. Tadi ijoli. Dah ya. Kita ngomong kacang deh. Ndi? Berat ya, Fe? Ndi? Soal ngisor. Ndi ta? Iki apa toh? Tae. Apa iki? Lu iya masa ta ceblok. Lah krasakan ndi? Dewi ya krasakan. Ya ora iki kok ngene Pakno. Ngisor kabeh ning jero anu. Ya jajal tak goceki. Anu. Nang jero Langsung rasakan tak ya. lebih. Kalah karet. Terus apa? Kacang mahal terahana. Sama hal. Ngepas ki. Aren pas montore biyo kok kobong panas pol. Lho, lah sing loro ndi? Neng lebih. Wes ah, gak. Lebih enggak pakai tali nih. Ya ora Pakno ki. Tarine anu rak langsung rapian. Dan yang dirapiane. Nggih. Nggih. Kasek iki terus apa? Dicantang. Enggak piye munggah kayak apa gak? Lah piye ya? Lah ngono munggah sing wong ngisorang piye? Karo jene belanjane saiki gak usah. Lepas jadi nggih montore bocor terus aku aku langsung kan anu apa iki telepon bapak Mbak Sita tak ngeteri motor. Ene oke tak dobrak lawange ya ora tangi. Tak pengen langsung takon ganti ning kono engko lagi nggak njiko. Heeh. Nebas. Ya. Anggelan gue top guys. Lah tapi kok arep pantai to. Lah nek mati deri panas. Lah topiku ki ya. Nebas. Pede buka kini to. Lho ndek kaya kono ben aman gak nyudes anu engko. Kuwi mbok werep imak. Wong dibuntel kaya ora apa-apa kuwi Bu. Amis. Jadi pindah ha. Ora iso, Bos. Nang kono. Paku payung ngene iki. Apa salah ndur? Paku payung nang omah. Kok dikai paku payung ki lho, bendu. Cek berang. Jane iki diketok ndek ngono. Apane diketak-ketok lho. Kuwi wis ndek wisan. Engko nek diketok ndek sing anu kuwi engko. Ibu. Iki nek nggo montor repo ya menak. Nyapa? Bodo water. Oke, jadi iki leren soalnya apa? Kesane puan asik. Kesane bos. Leren iki. Nggo videone
Kita lanjut nek wis ke lokasi, Bos. Oke, Bos, jadi iki kita sudah sampai base camp pertama di tempatnya Mbak Anita, Bos. Mbak Anita cek kisuan kita iki awake dhewe iki ngono to. Oke lah, lawang sik lagi pada dibuka lah. Iya. Nah, Bos, jadi montore Pak bocor ning Kampung Baru kono. Terus di sujune telepon Pak Yok langsung diangkat. Nah, Bos, jadi ini sampai base camp gini Mbak Anita. Seperti semula aku yang ngeterus kok kene tok, Mbak Kis. Lanjut Mbak Sita sing ngider, Bos. Biar wis muni terus ngomongnya malah mencereng ini. Nah, wes setelah ciki isu kok lawa lah padha mengo. Botok, Mas, botok. Lah malah guyu. Malah guyu ditawani botok. Wes galah lah wong minggu malah. Ya apa teman? Bebesin. Lah arep anu apa? Rasa lho. Sayur nara, ayo ndang podo tumbas. Yo botok, Mat. Botok wi wis garek. Wader kali eneng. Nah, iwak laut. Piye iwak laut wi? Kalau miaten serasa masak. Bontot kuwi lho gak mereng ngelak. Lho lho. Jadi kuwi tak kamare ngelak tenan. Lho kadang lo kerja lo ora nggo banyu lo betah wae nek lawom botok. Lah iya. Omongnya ya jen 4.000 ya. Pas. Kowe kan Jawa jane padha gak. Anu 7.000 sing. Oke, jadi iki Bos, suasanane nek pagi hari desaku asap, Bos. Sawah-sawah. Cik, wisuk kutuk-kutuk lho, lawang lagi pada dibuka lho. Nah, Bos. Makasih. Makasih, Bos. Enggak apa, aku sing tak gomong enggak, Bu? Tipe malah rasa, montor wong tuwek. Montor malah rasa. Ayo pul. Kalau lagi melek, Pasar esuk. ayo. Lagi kalau lagi melek, Esuk. barang. Rapat, Om. Merapat. Dalam, Bu. Murah meriah wi. Lanjut guys. Oke guys. Ayo Om. Yo. Yo apa-apa eneng kindang dibuka kosong mantap wong. Lah kalau lagi kerembiah kalau. Masuk. Aduh. Pengen pesen apa lali aku? Alah ngono wae wis gak deleh HP. Ora dulu apa? Jam 2:30 Oh, ora coba baterai. Lha yo mlaku
mangka nanti di ngono. Tapi enek kurang ya? Enek ketok enek jeneng. Obral. Apa sak diobral barang lho kok iso diobral ku lho. Wong kok sok halah-halah. 510 wi temendak murah meriah wi. Tempe gembos. Apa to kok wang. Bos. Masar kuntangi. Ya belum. Iya. Sisi lho bos ngengir kalau lagi arep judul kok. Tinggal tak kira wis kawanan. Enggak mangan banteng yo. Pangan dhewe to. Ngebos. Water keli. Kau iso water keli iki lho. Jan bakule barang lho, kok iso mancing to. Jan mancing-mancing wong e. 7.000. Water keli bos. Oke, jadi tunggu aku nggur sampai kene nganter Mbak Sita ngono bos. Engko Mbak Sita wis dhewe ning kene. Kali dalane enak bos. Munggah ya wis iso, alhamdulillah dalane wis enak. Iki Mbak Sita wis iso dhewe bos. Iso dhewe. Munggah-munggah aku wis gak sah. Mapak biasanya lah, mapak terus. Makanya Mbak Sita mulai jam 09.00 aku kudu ngenteni ngono bos. Lah iki dalane berhubung wis enak. Iki aku wis sampai kene. Gua enggak mulai dari aku makarya bos. Ngono. Ngono, konten tak kira pakainya pokoknya sekian dan terima kasih. Kita terus video-video berikutnya. Pokoknya dengakno dagangan Mbak Sita laris manis. Pokoknya apa? Support terus YouTube-ku. Ojo lali bos di subscribe, di like, komen sak-akeh bos. Oke jadi ngono. Konten tak kira pakainya. Pokoknya salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Tahun baru.